Sugi aja angel-angel kowe le. Ayo. Ayo le. Afif. Yo yo. Wayahe Mas Sutris. Iki Dik Putut. Yo. Iki wis wantine olah. Cuci mata. Diolah. Dan juga Apa? Liar. Ada Kesa dan juga teman-teman yang lain Nanda tidak ketinggalan. Oke. Wayahe Yono. Waktunya Mas Rofi. Cuci mata. Ayo Ger, ayo dong. Mas Madianto sak Madya Polo Mutiar. Ayo, hea, hea, Olah. Sing iki sapa? Sapa iki ya? Iki Nanda. Iki ora ro jenenge. Aduh, sing loro aku lali jenenge. Lah sapa iki? Oi. Aduh, sing pusing aku. Yo, ojo. Ya. Ya iki lo. Iki mau jebule Endi. Delok. Pendi. Ayo Di. Om. Ayo dong Pendi. Ayo. Ayo Duk. Ayo Dok Lika. Sing ati-ati. Woi. Iki rodok komosite Nut. Oh ya. Hati-hati ya Nduk. Siji ayo Bang diaturke ya Nduk iki sapa meneh sing sijine iki Ger. Yo. Putut. Udah budaya Mas.
Iya, iya. Kaya mangkene iki olah kaprigedaning para Srikandi man. Weh, kembara cacahing wonten 6 kang ngasta busana biru man. Weh. Op. Katon ayu-ayu lan uga tumara busana nira mangko. Dik. Ayo. Iwak pajake. Op. Lah. Sing ngendang sapa Mas Tris? Mas Dedi Sumarsono. Aku. Poel. Ora dadi ngopo Tut. Semangate kembat kaliwat Tut. Hop. Aku Mas. Nih. Hop. Hop. Goyang Siti, tinggal Siti, lo, ya, goyang Siti, tinggal Siti, oh. Oke, Novan Audio Profesional ada Aini. Oi. Sesuk prei
Besok libur cah, enak ya. Besok libur. Siplek besok libur. Kabeh libur, Agi libur, kita libur. Yo, out, go. Yuk, lah.
yuk op ya oh he lagi matur nuwun Mbah Mandor sikus monggo katuran pinarak wonten dalem menika ana Ki Mas Wiyono matur nuwun he yuk ayo he oh yuk Pak jokine kelak jukono banyu Mas Asep banyune telas banyu air minum tolong untuk pasukan pengairan jokine kelak masuk sak josi Dik Sus. Nggih, Pak. Goyangane goyang kiri goyang kanan. Rata ketemu
Yuk. Nah. John. Yuk. Iki sampun katuraken wonten tur